sing lagi live streaming bareng tiga channel Nasya Pro, Lensa, bareng Kreatif Media. Sing duwe nerjang dosa khusus kanggo Bu Dewi Sinu Uga kesuwun. Ayah Uti, ayai abi. Jawara sawer, jawara joget. Langkah niat nerjang dosa rusak wong rumah tangga. Orangnya jadi di pihak ketiga, beri kuasa hati nolak rasa. Sing lagi ulang tahun ada di Firmansyah. Kanggo sing duwe lagu nerjang dosa, gundam tapi dilakoni, tukar anggir di baleni. Kenanglah nang si tekanyayan, langkah maning selalu wong duwe rabi. Kanggo si duwe sama saya, Bunda Wisnu, si duwe ayah akan nyakiti wis keseringan, tapi nang apa selalu terpapar wong capa. Jawara Taru.
Kesun, nok nita kesun.